baleni lek nyemprot suket iki mumpung cuacane terang. Wingi lah tak semprot sistemik, saiki tak kontake men lek kuning. Kok tak deleki nang alasku. Waduh, lali lek nyegeri aku, kudune tak saweni men ra ono sing ngarit. Iki malah wis bundas-bundas wis diriti wong. Sopo ya kira-kira sing ngarit? Wah, sak wedhus iki. Muga-muga wedhuse ora mati lah. Bar atus seger tenan iki karo ngombe degan pol skre. Waktunya memberikan pakan untuk si cempe. Semoga badannya bisa melar seperti sapi. Wah, niat ngopeni cempe siji muga-muga dadi rezeki. Amin. Wah, pol doko iki cempe niki. Alhamdulillah mangan gampang ora milih-milih iki. Ngarite yo gampang to berarti. Muga-muga cempene iso tambah siji meneh.